kene. Oke iki, engko nek payu ya tukokno makanan sing lezat. Tanteni kene. Masa iku sak bungkus gone. Ya engko sak entuke sing akeh. Ya. Sak warung borong. Iki dicel oleh sademi kae iki. Ya wis manut. Ya. Penting dolong kok dadi beras, dadi panganan lezat. Kowe tumbune ngene ae. Ya, Ya. aja suwi-suwi. Ora. Timbang tak jol tukokne sego iki. Ini tak liwet dhewe ning omahe wareg iki. Gek mesti wong kengko mesti gak anu kardi. Tok apa tak go balik ae ya? Go balik tak tinggal turu sing tangi turu tak liwet. Enak digoreng. Alah, koyo aku balik ae. Tak balik ae. Apa tak tinggal terus ya? Cek kok wesel meneng awak. Iya iki tinggal terus ae. Iya. Ora jam dintanya teko-teko iki piye karepe iki? Nang ndi bocah iki kadung luwe tenanan koyo jen ngong. Golek ya jotos ya iki. Wah, pusing aku manjare. Beras kadang tak liwet nang omah iki, jek engko sirkar tak mentong. Malah nusul rene. Jangkrik. Delik sih tok iki. Kemambu apa piye jenenge golek ya. Iki tak delik sih aku. Delik sih. Tanpa welas kowe lunga ninggal salat. Kamangka salat dadi syukur nikmat. Elinga urip ora suwe. Ibarat mung mampir ngombe Karo mentong. bocah iki karepe piye maneh kene digoleki koyo Jangkrik konangan aku. karepmu lho piye? Balik aku mau. Enteni ning kono suwi-suwi barang ora teko-teko nang ndi? Ya aku ngantuk sirkar turun kene aku. Lha beras endi? Kadang tak liwet no, Mas. Lah ndasmu kuwi mbok liwat. Yo, ndasku panen. Bah. Arep tak nesu awak kowe. Mulia kono. Balik. Mentong no, Mas, kata wae we. Ya. Banget luwe-luwe bang mah dihapus bocah karepe piye? Entah yo ngono kuwi bocah nom saiki serang nek dijogo omongane, serang nek dipercaya. Cetok bosok abah. Nesu aku, turu ae. Ben menghilangkan nesu itu turu. Ben. Angin harus sesepuh kan topo di suatu tempat ya apa kene iki ae. Iya iki mesine. Kon golek jimat sekti kowe. Ben aku dadi wong sekti sak donya. Iya. Iki kon topo ning isor gedang lha iki bener gedang papat 5 cilik. Oh iya bener iki. Wis ning kene anu topoku. Nggih. Kula penteng mriki dereng diparingi tapi. Nah, bisa setahun kan top datang mriki prayo tetel kula. Goyot. Apa dadak dipasani barang ya? Nggih. Emah aku nek basa luwih. Mboten purun. Wis tak ditinteni setahun gak apa-apa. Sepenting kok dikai. Aku wis butuh tenan iki. Nggih. Wis purane mawon. Nek kula mboten purun poso ngeten iki nek luwih kok malah sakit emah kula.
Nggih pun, kula ajeng nerusne pertapaan riyen. Mungkin nek angsal kula ndang mulai. Nggih. Biasane bocah kuwi matane cadok. Sepurane, Mbah. Gagah. Wong diangkrek. Mbah, angkrek lagi tangi turu iki lho. Proklambenan. Nah, iki jane topo ngono to, ora entuk apa blas. Durung entuk apa blas, malah mbok towrak ngene iki. Sirku arep nyandi ngono sebur nanti angen-angen tangi turu angke. Proklambenan Anu, ora duwe niat blas ngono. gak wis pete mlaku ngono. Cake kesusu ngono pengen nyandi pete metu aku. Metu. Tapi kowe neh, Heeh. atake kowe muridku terae jodoh ngono. Sing diomong sepuh bener. Suatu saat aku entuk generasi penerusku ngono. Iya ya, Mbah. Atake kowe. Tapi cek muridku gak sakti belas kaya aku ngene iki, gak gagah. Sakti diteneno sesuk aku iso ngilang. Sesuk. Iya. Yo, Iki jenarane perkenalan, Mm-mm. lagi perkenalan. jenara ilmune iki ya lagi nyalur kirane ya lagi setengah batang rokok. Wah, yo. Yo nek swaya akeh lah yo akeh. Yo oke, bet nyampe yo nyampe muka-muka ngono kae. Piye Mbah iki, Mbah? Piye? Rada ngelu aku. Aku arep cerita-cerita sithik oleh ora. Yo cerita. Aku duwe pacar jane jan ngoning jane. Masuk. Masuk pol jan masuk sampe mentok duk pokoke. Nek wonge arep lunga adoh, Mbah. Piye? Nek jarene ngomong nang ben jarne. Jodoh gak akan kemana jare. Jare sapa? Donya iki keras. Kowe telat lamaran siapa dadi tamu undangan. Kadang pengen ngeluh naliko kentekan elo kodrate manungso kuwi pancen peto-peto dedel duel ati Mikir ngono wae. Cak rada kemrungsu aku, Mbah. Aku tak tuku nomor saya. Satu nomor. Iya toh. Ya wis. Ndang rada cepet. Piye nek Bos? Biasa. Kurang. Yo. Wis kepancot ambyar tresnaku kasasar senang Saya. Bocah mingkene. Kowe gak anggoni wong ae. Iki tak terusne iki. Wis foto apa iki urung entuk apa blas tak terusne sik. Terusne sik iki. Masalah. Apa iki? Yo iki ae. Sing domong Prabu ae. Sing domong sesepuh kae yo iki mesti. Barang antik iki yo sip. Nek tak go mulih iki. Masalah. Endi kae? Jimate. Ora. Oh, alah mau ngimpi berarti kae. Nang tenanan kok kaya ngono. Mau ngimpi tok. Dongke kayak itu jimat apik pol kae. Duh, ini sesepuh wis diturunke padahal. Tapi tek yo ora apa-apa belas ngene. Wis jan ngimpi. Tapi tek bocah kengken lah ya sing nang ngimpi ku. Yo bener sing ngomong sesepuh berarti. Tah yo suatu saat aku kon goleki murid. Yo bocah kae berarti. Saumpama ning donya kuwabeh apa sing dipingini menungso iki turutan, dituruti karo pangeran mungkin menungso ning donya lali carane ndonga. Wis wae ibadah iki. Lah yo urip iku kudune ibadah barang ora mung madang karepe dhewe madang turu bising. Wis wae ibadah iki lho. Wis enek swara azan ngono wis wae anu sembahyang. Wis mulih iki.